Halo, selamat malam. Kembali jumpa bersama kami di Urip Bonus Channel. Senin malam, tepatnya 22 Juni 2026. Sebentar lagi mungkin hari Rabu pagi ya. Apa kabar sahabatku? Apa kabar sedulurku? Semoga Tuhan Yang Maha Esa senantiasa memberi barokah dan hidayah kepada kita semua, berupa kesehatan, kesejahteraan, dan kebahagiaan untuk kita keluarga. Amin. Dan tetap kita terus. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada pada malam hari ini atau pagi dini hari ya. Kali ini panjenengan saya ajak melihat pertunjukan wayang orang Sriwedari. Sudah lama kita tidak melihat pertunjukan wayang orang Sriwedari ya. Ya, ini saya berusaha setiap 2 hari sekali menampilkan wayang orang Sriwedari. Berusahanya. Kali ini kita mengambil wayang orang Sriwedari, kita mengambil lakon Jati Margo. Kok Jati Margo? Bener ya? Margo Jati atau Jati Ning Margo gitu ya. Jati Ning Margo. Jati Ning Margo ini menceritakan Pandawa yang lolos dari Bali Si Golo-Golo. Artinya Pandawa itu selalu dipitnah, dibully, dijati supaya mati oleh Kurawa. Selalu direcokin. Nah, ada peristiwa Bali Si Golo-Golo ini. Dari sinilah Pandawa lolos dari jebakan-jebakan maut yang dipasang dan diperangkap oleh Kurawa. Tentu saja Kurawa ini Sengkuni CS. Gitu. Saya tidak terlalu banyak bercerita karena durasinya ini 1,5 jam. Mari kita menikmati aja bersama bahwa wayang orang Sriwedari selalu eksis. Karena apa? Pemain-pemainnya terdiri dari sarjana-sarjana seni. Baik, mari kita ikuti pertunjukan dan hebohnya Jati Ning Margo wayang orang Sriwedari.
Mbok Gendari. Sumat. Kakang Mbok Gendari. Sejatosipun wonten perkawis menapa dene Paduka anggadhahi pangandika ingkang kados mekaten Kakang Mbok. Kaya sira ora mangerteni apa kang dadi penggalih putus Semar. Ing wektu kuno iki aku bingung. Aku kadung Kakang Mbok Gendari. Mbok inggih sampun. Ampun dipun penggalih eling Kakang Mbok. Paduka menika mboten kaijenan. Masih wonten suman ingkang meger-meger. Paduka cekap paring dawuh suman ingkang tumindak Kakang Mbok. nyateta kene Sumat. Kados pundi Kakang Mbok? Ing samengko ora Pandhawa kuwi wis ngancik akhire dewasa. Kamangku Pilawak uga kelingan marang prajanjen Pandu Dewa Nata Semar. Nggih, kula kemutan prajanjen menika Kakang Mbok. Lajeng Kalabra ing samangka para Pandhawa kuwi wis ngancik akhiring dewasa. Praja Ngastina iki bakal dijaluk bali kalungkuhane Semar. Kakang Mbok, Kakang Pranyata pitu hati banjur kang dadi ruwet runteking atiku. Pulunanmu ya Kurawa kang cacah satus kuwi bakal kepikir apa ya nglakon to Suman. Pulunanmu kuwi bakal dadi kere ora duweni palungguhan. Ora bisa gayuh kamukten. Kakang Mbok, Kakang Mbok. Kula mangertosi Paduka menika salah sawijining ibu ingkang anggadhahi putra kathah. Kados Paduka inggih ngraosaken apa ingkang dipun rasakaken para putra-putra Kurawa. Ing sekawit kala wau kula sampun matur Paduka menika cekap paring dawuh suman ingkang tumindak. Awit jiwa raga kula swaken kangge kamuktene para Kurawa kabeh. Ya wis samestine aku bakal sumendhe kalawan kowe. Awit Kakang Adipati Dastra Wirga ora bakal bisa paring pangayoman kalawan putra-putrane awit cocone
Cik, lo mangertosi menawi to Kakang Adipati menika bancinde banciladan. Banjur yen to kowe kandha kaya mangkono, apa kang bakal sira tumindake? Kula aturi paduka nrantos langkung rumiyin Kakang Mbok. Purocana, le rene le. Sepakan jauh. Wonten dawuh Gusti Wati. Apa jeneng sira ya kepengin ngawula ning Praja Ngastina? Menika kepengenan kula. Kula kepengin sanget dados punggawa Ngastina. Tak pesthekake menawa to jeneng sira ngawula ana ing Praja Ngastina bakal katompo. Nanging ana syarat-syaratane. Lajeng syarat-syaratipun menapa Gusti Wati? Jeneng sira kudu bisa nyirnakake kliliping Kurawa ora liya ya Pandhawa. Ingkang mangka wektu dina iki Pandhawa mapan ana ing Balesi Goro-goro. Kang jeneng sira gawe sapa dami kang gampang kinobal dening Kahana. Mula Purocana yen to para Pandhawa kae wis turu kadheko bareng Kahana ndak mesthekake Pandhawa bakal sirna. Namung sendika mangestake. Ya kakek tindakno rek. Marga nyuwun pamit. Sangat manarima kula ya Yayi. Nggih. Menika sampun dados wajiban kula. Lalu saking menika monggo kula aturi lerep kantos pawartos saking Purocana Kakang. Iya. Monggo. Ora suwe maneh sejak kang kepengin dadi punggawane Ngastina bakal kasembahan. Pandhawa dina iki uga bakal dadi marganing patimu Pandhawa. Bakal tak koplar. Ah!
Kunti. Kembar lan permati. Yai Prolosi kaya Kakang Mas. Ojo asmelar. Tak waspadake. Ono cahyo putih kang manterayu bebarengan ditutake kanthi ngati-ati.
Sopo jeneng ngendi omah? Ngaku ya. Satrio Panengaing Pandu Permati kasih Permati. Alitan penyakso sopo perancik hitam kamu yang Tambuh malah muni sapa ing cokro keceting Prabu. Apa? Yo, kala awur-awur. Paran sambus Totani suku kedeping metro terteking nol balik kudu balik orang remajon. Tutu watai satrio yang kudu ngali Tak kutok patay kilodong patay kengelap. tak sampar tak sandung rambut kupet suku tak Tak tidur. yang kurang-kurang cacik gunung Mahamer Kola apa pemarat. Rendo mangidamu. Malah ini lampak kalucu padamu. Wah!
anakku Pandu. Saya sak surut ramamu sinuwun Pandu. Pura-pura pantuk kalau janganan gone ngendak sikara marang jeneng sira. Ibu bingung, kudu tumindak opo. Kudu ngayu mono ini. Bukan jadi itu. Pilompong manitin pun roti. Sewu lepat yakin samudra pangaksami kanjeng. Sampun ngantos kabaran yen pakoran kang sumpah ingkang panjenengan tansah bulan ngaten kula menawi kataman itu tansah pelangsan ati kang lair sing pasti. Niku leres, Den. Leres. Langkung-langkung sampeyan sedaya niku traing satwarga, traing wong tapa. Para Pandhawa prasatwarga kudu tansah eling marang pepacuh prasatwarga. Pepacuhe niku bondo donya nggo sampiran, tapa brata dienggo pedinan. Sampeyan kudu tansah tapa brata. Nggih to? Mangmah ning suci. Mangke yen bisa mangguh kaweningan tentu wonten prentuling raos ingkang asung pituduh ampe saged kasembatan gayuhan sampeyan. Pun sakniki mangrungokke ing brang wetan mriku wonten jago peluru. Teges kaya ana padukuhan Kakang. Niku nami dusun Manahilan. Mbok menawi dusun menika mangke dados pituduh amrih kasembatan sedya sampeyan sedaya. Yo Kakang yen mangkono aja. Anak putraku bayahi. Ndak kanthi tumuju manah.
awan nganti awan gradang kowe iki mung nungas nangis isine mung saburan aku kira dadi bingung Kiai apa kados pundi malih kula saged namung mumpun badhe nyuwun dhumateng sinten amrih kula panjenengan saha para putra saged lepas saking bebendu menika Kiai. wis kok pancen kahanane awake dhewe iki nuju kahanan sing rungsik ruwet sarwa angel ning apa bakal kahanan sing angel iki bakal bisa luwar nek mbok nangis terus mula ayo padha digoleki carane awake dhewe bisa padha slamet saka bebendu mongko Nyai nek tak pikir-pikir upama iki welake dewa terus dosa lupute awake dhewe ya apa ya ning wong jenenge wong dosa kluputan iki sok-sok iki ya ora kerumangsa kok Kiai iki kowe sik apa anakmu sik sejatosipun kula menika badhe matur kathah nanging gandeng ingkang putra pun Fitri menika rawan ugi sampun marak wonten ngarsa panjenengan Kiai kok menawi ingkang putra menika ugi gadhahi pamawas Kiai. ning aku ki jane ki pengen ngrungokne tembung musik wis kirang-kirang dina ora tembung para apa Indri Wonten apa-apa arep duwe atur apa to no niki kok sejatosipun kula mangertosi ingkang dipun raosaken lurumi menika lak perkawis Prabu Bokotopio Nini jebul jeneng sira wis mangerteni sapa-sapa to Nini piyung dhewe wedi matur nang ngersane ramamu ya margono kowe sakloron kuwi Nini iya kula menika sampun mangertosi menawi samenika sampun titiwanci dados mangsanipun Prabu Boko kananging piyo kula jejering putra Paduka dereng nate atur damel bekti dumateng Boko kaliyan piyo pramila kepareng kula ingkang dados apa Kyai iki nggawa kacu apa ora niki Kyai kok rapi malah paging aku wong kuyoi coro ya marga kula ingkang dados lirunipun Boko dados mangsanipun Prabu Boko ora Nduk Bapak rawan piye Pindri sampun matur bilih Pindri kersa dados lirunipun dipun kagem tunggal Prabu Boko
kamangka pindri jejering wanita kula putra barep Yo, isin pingsem kula menawi kula mendel kemawon ora kira anak ucap boten Bapak Loh, pun lawan kemawon lawan sagah dados tumbal ratu Boko kula sampun mangertos sedaya para warga sedaya boten wonten mapan wonten padukuhan menika wong sak manahilan ki wis tapis. leres Boko kantun Boko dalakan biyung kalian rayi kula pun pindri kang mapan wonten Aduh, Mulai kakang wong kakang ing jejering wong lanang kang bisa ngreksa kaswanane bapa lan iya kok aku men cepak-cepak iki nek arep digawa nang Eka Cakra kan. sampun kula kemawon Bapak kula sampun pasrah Wis ning kene karo Bio karo Rama. boten biyung pun rawan sampun trima babakan nika Ya ning engko sikik Napa mlayu mawon ki ayo? mlayu ki monggo kono ki kalen ki Ya pripun iki? wis dicetakke sik digenahke sik. Nuwun sewu amit pasang kalimat tabih. Wong menika katemben menika sumerap panjenengan sedaya. Panjenengan menika sinten para priyagung? Yoki ditepungake bayaku randane sinuwun Pandhu Dewanata. Lho, Iki putraku Pandhawa. dados paduka menika Dewi Kunthi wewah para Pandhawa. Ayo padha Jeneng Siraja banget-banget ngajeni aku. Lah iki sampun sakmestenipun wong paduka menika junjungan. Saiki aku wis dadi wong lumrah. Oh ngeten. Kene para aki ngatik bae. Dipun parengaken niku ngaten. Ayo, boten napa-napa nggih ayo Nek. Inggih. Banjur jeneng sira kuwi sapa lan papan kene iki ngendi to Kyai? Inggih menika naminipun Kampung Balong. Endi jenenge? Manahilan Manahilan. Mana Nggih. Kula menika dusun Bayan mriki nami kula Jropo. Nggih, nika bojo kula. iki bojoku. Nggih, Kula pun rumiyin Kanjeng Ratu. nika senang kula. Coba terbang. Pancen ra dikira prihatin. Ngono iya, banjur Kang Sawi. Nggih, nika anak kula. Nika anak kula Estri Kula Pintri. Lindri. Pintri kula.
Ayo. Banjur pun rawan. Nggih. Pancen ra dirawan anu lawetipun rawan. Ki Joko Inggih wonten dawuh. praptakwa ning padukuhan kene. Kepengin ngayom ora ketang sewengi. Inggih. Besok letak ing Surya. Aku bakal nutukake laku. Oh ngaten. Kepiye Ki Joko? Waduh. Kusuma Dewi menika kanugrahan ingkang ageng menawi panjenengan kaliyan para Pandhawa menika badhe anu kok ngayam kok ketoke kaya awake dhewe iki. Yo nunut ora apa-apa. Nunut ora ketang sedelo. Oh ngaten. Nanging papan panggenanipun menika boten resik lho Kanjeng Ratu. Ora dadi ngoponya. Nggih, gandengan mananggilan menika tembe dipun renovasi. Dados tasih kathah bleduk-bleduk mangampak-ampak pindha. Nah, Engko karepen anak-anak ngewangi resik-resik ya. oh ngaten. Nggih. Matur nuwun sakderengipun diwangi resik-resik. Malah dadi resik ya wis. Menika napa dipun dherekaken langkung rumiyin wonten kepengkeran wonten menika masuk wonten Kyai. Oh, ini nang kono anu anak utusan kok kono kaya terus piye iki Nyai? Menika ngaten Kusuma Dewi. Kula menika sinaosa saged nampi panjenengan sadaya wonten ing sedung kula menika. Aduh piye iki Nyai? Ya matur wae Joko wae Kyai. Oh. Dosa pananggilan menika sak menika dipun wengku dening Prabu Baka. Menika ratu saking Eka Cakra. Lah, Banter-banter. Prabu Baka menika kekaremanipun menika mangsa janma manungsa. Persani Kanjeng Ratu kok menawi kala wau badhe lumebet wonten ing manailan mriki. Sampun boten-boten warga ingkang cemondhok wonten ing padukuhan mriki Kanjeng Ratu. Yo Nyai. Pancen bener anggun kula maku nganti papan kene mau. Inggih. Aku ora ketemu kabar pisan. Salah sawiji pawong Inggih awet sedaya sampun dipun mangsa dening Prabu Baka. Lah kepara sakmenika kantun sekawan kula bojo kula anak kula menika Inggih Kanjeng Ratu. ingkang mbok menawi iki badhe dipun mangsa dening Prabu Baka. Lah menika mangke kados-kados boten saged caos pangayoman dumateng jengandika sedaya Kusuma Dewi. Ki yen to jeneng sira duweni perkara iki Inggih. kabeh rasa dadak wasumelang pasrahna marang aku putraku Bratasena kang bakal ngenteni dadi mangsane Prabu Baka. Waduh, usahaken sangat menika emang sangat Kusuma Dewi. Ora dadi ngono. Sampun kula kemawon boten dados napa. Pitaya marang anakku Bratasena. Oh, enten. Piye Nyai? Monggo sumarake mawon Kyai. Inggih menawi mekaten kula namung sumarah dhateng panjenengan saha saklajengipun gegandengan sampun cetha wela-wela bilih manahgilan pikantuk pangayoman kula nggih namung sumarah dhateng kawicaksana. Ngono iki yo Kyai Joko. Inggih. Putraku Giresena. Prabu Kuntiapa. Jeneng sira wis mireng dhewe kabeh. Ya,
wis mangerteni apa kang dadi pangandikane Apa kang didhawuhake Prabu Kunti bakal aleksanake Wijroho. Nuwun kula Raden. Bujulan anakmu sak kloron ora sah was sumelang. Nggih. Penakno wae ana ing papanmu ing manahan kene. Oh, mana sembrono. Iro manahan. Ya, nggih. Sepisan meneh. Nggih. Ora sah semelang. Nggih. nggih Raden Prabu Kunti ora bakal jidro ing janji setyane kaya mangkon. Waduh, ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami Raden. Wah kusuma Dewi. Lah menika supados gancar anggenipun tumuju dhateng Eko Cakra. Mangke kula dherekaken Raden. Aku mung manut kepiye? Nggih. Menika sampun wayahipun. Mangke menawi boten dipun papak mriku yang prayoga saiki gawe to ngaten menawi mekaten sumangga kula dherekaken. Ayo tak tuti jangamu. Tukakno ora ana apa-apa iki. Wis ya, padha. Hati-hati nang omah ya. Tak jaluk Prabu Kunti gancar nganti paripurna. kono yung kang prayitna ati-ati Saristake dawuhmu iki. Datang kabeh dalu pangestu pamit. Sing prayitna ngati-ati ya. Ayo Wijroho. Semoga Raden kula dherekaken. Oh,
Kalau manik rojo ya. Patih kalau kirang, kan kue patih kalau lidah. Dokter kula katimbalan tahun. Kita pulusanane, anggonmu sunutus. Tumuju ana ing manah ilang. Oleh gawe. Nuring Sidun. Awet pangestu paduka anggen kula sinambiran ceciban. Tumuju wonten manah ilang. Para upadi Idrapa menika sampun kalaksanan. Bagus. Nanging wonten anggenipun Sidun. Nanging adhong duka ingkang kathah. Idrapa menika apa boten wonten. Kaya ngono tadi Mereka leres menapa ingkang dados aturipun Kakang Patih kala kirang sinuwun. Anggen kula ngupati wonten ing Karang Pradesan Manailan menika welat dalam boten wonten pawongan setunggal menapa. Menika saged kula pesthekaken sinuwun. Idrapa menika nguncati prajanjen. Ya Idrapa, iki wis dadi titiwancine yen kowe kudu nyawiske darane ingsun. Nggih. Banjur wis oleh durung. Nggih, kula sampun saking dusun Manahil. Menika sampun kula bektaken. lho, Apa kuwi? Kuwi apa? Kuwi Menika anu tetedhan rampatan. welas dalan kuwi aja celometan lho. Lho menika ingkang pertama snack rumiyin. No. oh sajae Makanan pembuka. Sini jano. Yen kowe nak yo badro Kagem kula. Iya. Saestu menika. Iya. Welas dalan. Malah iki mau jane arep enake kono kok. Wah, enak tenan. wah Idrapa nganti deg-deg ngapa Idrapa. Iki wis bengi. Iki mancing wetengku kudu diisi.
menika makanan utamanipun. Iya, caket rene tak incipane. Semoga Raden, pundi Raden. Maju ora papane. Iya, iki tak incipane dibumboni apa? Sajak gede. Alat Wong Adi patoske panci presto apa pripun? Patos no. wonten Apa menawi? Bagian singgel menika. Nah,
wonten dawuh Po Prabu. Lan putu-putuku Pandhawa kabeh. Pun eyang permangsa tenyuk nyumurupi lelakonmu kang kedlarung-dlarung nanging pun eyang mongkok bombong kalawan putu-putuku Pandhawa dene Sradyanta kapaika dening sedulurmu Kurawa nanging kowe tetep ora miyur tetep gondeli ing pangesti minangka darmaning satriya iya mung ngene Sradyanta pun eyang kuwi welas nanging uga kepengin paring bebungah kalawan kowe pinangka rasa bombongku karo kowe kabeh ngene Bratasena eyang bakal paring wana mertani ya wana marta alas kuwi babaten bebodro ana ing kono kok menawa kuwi marganing kamulyanmu marganing kamuktenmu nanging umpama ta kowe bisa nemokake kamulyan ing kono aja nganti lali kowe tetep kudu dadi satriya sing utama sing duweni rasa budi santosa. Iya utamange provinsi. Lah yen ngono kowe bakal bisa dadi ora mung pamong budaya ning pamong kawula kang bakal paring pitulungan sapa wae. Mula Kunti Pandhawa kabeh ayatono pun eyang paring puja pangestu karo kowe kabeh. Nuwun inggih Po Prabu. Badhe kula estakaken napa ingkang dados jawuh patu. Is budalo luber kados ngantu karo kowe ayatono Bratasena.
Swanira marang ngarsanipun Kakang Yai Kumbang ali-ali. Ana parigawe apa mara agi matur kalawan pun Kakang. Nuwun sembah. Moga berat. Anggih kula tuju wonten ing ana wonten titaing manusa ingkang muan esak wana apa Prabu. Yen to kaya mangkono nyaketa kalawan pun Kakang ayo padha ditempukake ndi sing arane para Pandhawa. Sira kang aran Pandhawa kang wis wani gawe rusak alas Wonoman. Kaluluran sabda pangandika Paduka Sang Prabu. Yen to kena tak eman aja mbok bacotake anggonmu gawe rusak ana nyalas. Mulaki bali Sewu lepat ing samudra pangaksama. Mbok menawi kalabu Sulawesi kula wonten ngersa Paduka minangka badan panjenenganipun para kadang Pandhawa. Nyuwun pangaksami dumateng Paduka Sang Prabu. yen ora kena dikandhani sarana aris maragi manut dadi bebantanku para Pandhawa. Kula namung sumarah pasrah wonten marsa Paduka Sang Prabu. Kaki Puntadewa nyoto wis ndungkap apa kang dadi karepira gawe rusak ana ing tengah ngalas ngono Mas. Ingsun uga wis nyumurupi apa kang dadi krekatiru lan ingsun pitaya yen to jeneng sira ing samengku bakal madhet nata ana ing sajroning praja. Dadi ana ta ngono ora gampang Puntadewa. Kudu duweni gegundelan minangka kanggo lumaku. Anjejeri lan anglungguhi nata ing jroning praja. Mula ing wektu iki sithik bakal tak paringake aturi marang jeneng sira apa kang sinebutan Pancakarsa ing dina samengko kanggo
kegondelan jeneng sira madeg praja kang sepisan Nalendra Muna kudu duweni katetepan lan keyakinan kang gumantung ana jroning ati. Katetepan ngono minangka lelandasing urip kang bisa nuntun lakunira ana ing Puntadewa. Lelandesan iku mau ing samengko bakal nuntun jeneng sira yen to lumaku bakal mituhu kanthi purnaning karya bakal rahayu. Kene kang angka 2 Nalendra Muna kudu duweni rasa welas asih marang sesama kang sampun dungkap ana ing bebrayan agung anduweni watak asih lan asih marang sesama. Dene kang angka 3 Puntadewa madeg ing nata mesti ana jenenge kang aran kawula. Mula Nalendra Muna bisa manunggalake antaraning kawula lan nata dimen gawe kasantosaning praja. Kang angka 4 kawula Muna cacahing akeh mesti jeneng sira minangka jejering Nalendra kudu bisa ngrengkuh sakabehing kawula. Kudu duweni watak tinarbuka lan bisa nampa kakuranganing kawula. Kang pungkasan yaiku kang angka 5 Puntadewa. Dene jeneng sira wis madeg jenenging Nalendra. Mula purnaning karya jeneng sira kudu bisa gawe tentrem rahayuning para kawula. Duwe watak adil marang kawula satemah memayu hayuning bawana. Mula jeneng sira ing wektu iki ingsun dawuhi madeg Nalendra ana ing praja kang aran Praja Indraprasta Putra. Sedulur urip bonus channel dimanapun Anda berada. Tadi ya kehebohan cerita Pandawa yang bisa lolos dari rambu-rambu jeratan atau jebakan-jebakan maut dari Kurawa. Wong bener tetep bejo. Itu istilah orang Jawa. Terima kasih atas kebersamanya. Dan mari kita tetap support adanya ngerembokone seni dan budaya di negeri ini biar menjadi besar di negeri ini, tidak tergerus oleh budaya-budaya asing. Masih bersama Urip Bonus Channel berdasarkan fakta, logika, dan analisa. Salam budaya.
Gedabrus bersama Urip Bonus Channel.